dicawiske kembang cempaka. Heeh. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pemanggungan. Ayo. Monggo selawat dados ya. Mandune wong kumiyo mulane malale wong kesapuk ora ngono kondang aku loyo agawe kelon senajan nyabra banjir Mas Arya. agar kalau makin semenjung datang kembang mandune wong kumiyo sepulane malale wong ketapuk ora murung konjangane iko yen aku soloyo agawe kelon mangan kesuwo najan nyabra banjir tekadku sampe kawan mendung datang Luar biasa. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing Desa Grogol dalam rangka Selan Ageng. Selan Ageng. Hebat luar biasa. Luar biasa Mas Yuda. Kula munggah panggung iki panggah dikawal karo Lin Mas Tuwek. Lin Mas ya Mas ya. Lin Mas kit 5 tahun wis alah kula pun teng mriki tanggapan enten ping 6 sing awal nggih Pak Gianto karo Tumingal. Kowe biyen panggahku ora ganti-ganti ya Mas. Alah ngono kok ya ora pensiun lho. Wong untuke ra duwe lho. Lho ngono kuwi biasane saya sepuh ki mergo saya ora neko-neko Mas. Saya ora neka-neka apa wong Pak Tumingal mbeli ra umum. Kok iso beling lho? Lah niku kan di samping dadi Linmas. Beliaunya kan ya juga kadang dadi komentator bal-balan, komentator poli. Winginane diserempet truk ngene ne. Kuwi Pak Linmas kuwi? Pak Tumingal, rencana Pak Tumingal ki ora komentator poli, ora komentator bal-balan, malah enek sing telepon arep digawa ning Iran. Kok iso tekan Iran barang lho? Anu kon komentator perang. Mosok perang dadak komentator. Ya Seneng ya alhamdulillah. Mas ya. Kalah seneng ditanggap kok. Iya iya. Napa melih kepanggih kalih dulur-dulur, kepanggih kalih Bapak Kepala Desa Pak Jalu. Pak Jalu Prasetyo. Piyayine anteng, meneng, gak kakean ngomong, saking antenge wargane gak ngerti utange pira lho, gak enek sing ngerti. Ya utangnya ditutup ya masa wong. Tapi sukses Mas, pagelaran Selan Ageng Desa Grogol beda dengan desa yang lain. Sukses, tepuk tangan untuk Desa Grogol. Luar biasa. Loh, piye didadaki Mas? Mas ya to desa-desa saiki lurahe padha pucet. Lah piye to Mas, keterak koperasi desa ki Dede karek nampa 300 punjul saithik lho. Ning mau bagaimanapun itu kan kebijakan. Tetep bangga. Karnaval lancar. Lancar. Sepak bola lancar. Lancar. Bal-balan lancar. Lancar kabeh. Sound system. Heeh. Iki termasuk sound system padha ndek winginane Mas. BPJS iki. Sorry. Iya. Masa jenenge BPJS? BPJS iki. Bayare pisan nggo sesasi iki. Alah ngono kuwi ta, Pak.
Wah, tapi kompak warga masyarakat mriki. Iya. Wah, panjenengan sing dipilih minangka dalang. Amin. Dasare isih enom, muda, ganteng, prestasine luar biasa, wayangane ya apik. Niki lho Mas Akbar dalang ganteng, tepuk tangan ibu-ibu saya. Mas Yuda ya pelawak hebat, pelawak senior. Nggih, kula mau ditanggap ping 6 teng mriki. Ping 6 teng mriki nggih. Mboten kok perkara apik, mboten kok perkara lucu, Pak. Lah perkara apa? Sing gampang dinyanyi aku tok. Jangkrik kok panitia tanan kok. Lek wis gelem, Lah piye to? lek wis nyaguhi iki aja ngresula. Ora kok perkara nyagi ngersulu Mbah Lurah iki angger telepon mesti nangis sik. Masa alah. lagi telepon mbok Lagi telepon Ora lho. salam sik, ora salam. Ora salam sik, Mas Udo, mbok kula ditulungi. Ngene lho piye kono saged pripun? Malah niki rencana kula mboten badhe ndagel blas kula. Lho, kok ngono lho? Ngeterne mondol. Lho, mondol Mas mondol iki? Badhe kula daftarne mudin mriki. Lho, lah kene modine? Mudine kosong niki. Oh, moden grogol masih kosong. Mudin brogol kosong nembe sakit. Lah rencana niki kula ken genteni kan potongane wis kaya pocongan ta. Genteni banderne. Omong to, iki 750 tok meneng ae kok. Ngendi golek mik sing penak. Ngenteni Mudin ku akeh rong dina mati. Ya ora ngono kudune kowe iki bangga dadi Bangga, mudin. Tapi nek potongan iki ora pantes kok dadi mudin. Lho, lah napa Mas? Pantese sing ditelkin iki ya iki. Padakno mayit. Ya ora ya mayit kowe kudune matur nuwun. Kowe wis ping pindho lho nang kene ditanggap. Nggih. Nah, sing awal ya panggah Helin Mas. Kudune kan sing awal kono ya. Lah kok malah aku ning ngarep kono njaluk tuntun iki piye to Lin Mas? Aduh. Kudune sing njaluk tuntune malah sampe. Sing njaluk tuntun kan wayahe aku. Sing Lah, kono golekne dalan. iya, lah kok Pak Gianto e tunu ngene. Lah arep golek dalan piye wong dengkule wis kote. Ora ngono. Wah niki hebat luar biasa lho Mas. Heeh. Alhamdulillah dalu punika masyarakat tumplek-blek Tumplek-blek Mas. dalam rangka Selan Agung sedekah bumi bersih desa ngresiki desane lahir lan batine supaya adoh saka memala adoh saka sukerta caketa ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma Amin. ingkang saaturan malih warga Grogol gadah niat-niatipun caos kurma dumateng kaki danyang Nyai Danyang ingkang mapan wonten ing Grogol pramila dipun sekseni dipun suwuni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun sangajeng sakwingkingipun ingkang saaturan malih masyarakat Grogol paring hormat dumateng dinten 7 pekenan gangsal yah menten kopine kok dereng medal. Kok malah nyemoni kopine rong medal. Ora lho tak sawang kok gene ireng-irenge. Wah hebat luar biasa niki. Luar biasa ta. Niki agenda tahunan lho Mas. Agenda rutin nggih? Agenda rutin. Eh. Setiap tahun Desa Grogol itu mengadakan Selan Agung. Artinya apa? Artinya apa? Maknanya apa Pak Yudo? Ngeten kula jelasne. Nggih. Selan Agung itu kan tinggalane para leluhur, warisane para eyang-eyang ingkang sampun surut ing kasedan jati. Nggih. Harus kedah dipun uri-uri, harus kedah dilestarikan. Betul. Napa melih gelar pakliran wayang kulit. Kulit. Wayang kuwi warisane eyang. Wayang kuwi jarwa dosake wajibe sembahyang. Ana sing ngarani ringgit Sunan Giri sing nganggit. Dadi iki kabeh mengku filosofi ya Mas. Filosofi mulane nanggap wayang ngeten iki padha karo ninggali anak putu supaya paham dan ngerti dengan kabudayaan luhur. Termasuk nandur kebencian, nandur keapian. Mbah-mbah wis nate dawuh, sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing gawe mesti nganggo. Iki lho hebat wong Grogol. Falsafahmu ora kena dienggo patokan blas kok. Tak idoni lho kok malah Kok iso Falsafahmu mandul? mau piye? falsafah para leluhur sapa sing nandur bakal ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Lho. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Lho. Oh. Sing utang bakal nyaur. Alah toh kowe utang malah minggat. Sing gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur pe arep digoni dhewe. Wong duduk kubur kan ora mungkin digoni dhewe. Lah terus Sing ra gawe teko-teko ring letak.
Ngene iki lho bocah iki. Iki pepatah mbok paido to. Iki pepatah pepatah. tinggalane mbah-mbah biyen lho. Para leluhur, para mintuna, para mumpuna ki wis paring dawuh dengan petuah-petuah seperti itu supaya awake dhewe ngleksanakne. Heeh. Wong bocah wae mbok nyontoh masak bar kae. Lah iki lho. Piyaine gagah, ganteng, nganggo blangkon ya ketok bagus. Bareng kowe ndas karo blangkon gak rukun iki piye to? Mas ngono kuwi sampeyan sebagai sepelane, Aduh, sampeyan sebagai rekan kerjane mbok golekne blangkon sing ukurane pas. Harga diri kulo kan bisa jatuh to, Mas. Wong bentaun sowan mrene kok blangkon karo ndas kok gak akur ki lho piye jane ki lho. Kuwi jane sing elek blangkone apa ndase? Ndasmu apa blangkone? Loro kabeh. Kok loro kabeh ki lho. Wong iki mau kok omah ya pas kok. Lah bareng tekan kene kok klodho. Barang tekan kene iki hawane adem, ndak Terus? malah mungkret. Lodo. Apa enek ndas? Ndas kok mungkret iki lho. Adem kok. Sing tak karepne nuwun sewu nggih Mas Akbar. Kados pundi Mas Yudo? Awake dhewe iki piyayi Jawa nyandang menganggo ngono dadi sarana memangun diri pribadi. Leres. Wong ki nek anggon-anggone apik mesti disawang ya ketok becik merga ana pepatah ajining diri saka lati, ajining raga, Saka busana, ajining awak, saka tumindak. gene ya ngerti. Ya ngerti. Wong ki ajining diri, Saka lati, ajining raga, saka busana, ajining awak, saka tumindak. nyonto Mas Akbar. Ajining diri saka lati, lati suarane kepenak. Ajining raga saka busana, busanane ya besus, suarane enak, busanane apik, mula payune larang. Rungokno le ora kaya kowe 750 bensin golek dhewe, ndek ngojek. Dadi nek nganggo klambi apik, Ya suarane besus, payune larang. Suara sing becik, payune larang. ora mesti. Lah kok iso ora mesti? Kowe ngerti sapi? Sapi ke klamben ora? Sapi ora klamben. Sapi kan suarane piye? Suarane ya mah ngono. Elek apa apik iki? Elek to. Lah sampean besaran kok sapi siji payu 80 yuta. Lah iki dandan besar kene payu 80 yuta. Ngene iki aku ora trimo Mas, disepeleke. Dalan kok kadane sapi iki lho. Wong edan kuwi. Wong cewengah murah Jawa itu tak suwe-suwe tak. Wih tenang. Lho aku suwe-suwe Sluman-slumun selamat. debak basa leak-leok, galih asem, enek ndas kok kaya kentang. Ngawur. Lah malah ibu-ibu ngarani jare kaya lato-lato. Wah, iki yo ngawur kuwi. Lah kok ngawur lho? Iki dudu kentang, dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep diladasmu lho sapa iki kok iso? Lato-lato. Ajining raga saka busana, nyandang besus suarane apik, payune larang. Larang. Alah sapi kira nganggo klambi, suaramu moh ngono tok ya payune 80 yuta. Iki 80 yuta payu. Ora payu, Mas. Jajal pepatah sing lain. Ya nuwun sewu, aja mbok bedakne antarane menungso karo kewan. Kewan. Lah piye lho? Nek menungso karo kewan ya tetep aji menungsane to kok iso. Kok iso aji menungsone? Lah menungso ki makhluk ciptaan Tuhan sing paling sempurna lho. Duweni kok iso. akal, duweni nafsu. Lah kok mbok padakno karo kewan. Lho, menungso karo kewan iki malah jek aji kewan. Lho iki bocah piye to iki? Piye to ki bocah kino? Suwe-suwe tak mut lambemu lho engko. Contone ngene. Walet kae. Walet kae ilere sekilo 3 yuta. Walet ilere sekilo payu 3 yuta iya. Dasar ilermu tak adono. Sapa sing arep tuku? Jek aji Cek kok Mas Yudo, aku dipadakne sapi sampean dipadakne walet. Padakne walet iki Kurang masa. ajar, kurang ajar. Ya Allah Gusti, ya nek walet ilere sekilo. Sekilo 3 yuta. Heeh. Lah nek ilermu apa payu sapa sing arep tuku? Ilere sampean Pak Lurah sampean tajari. Aja meneh kok karo kewan. Lah karo apa? Karo kentang kuwi lho si aji kentang awakmu. Lho Mas Akbar. Lah iya. Wong awake dhewe karo kentang kok diaji kentang lho. Si aji kentang. Terus menungso padane bandenge karo kentang lho. Sampeyan karo kentang aji kentang, Mas. Kok iso? Kentang diadai karung dipikul go ning pasar dinyang wong. Heeh. Lah nek sampean dipikul, sapa yang menyang? Datang. Hei!
Kurang ajar, Mas. Kurang ajar. Ora seneng aku ngono. Mosok enek dalang. Jatuh harga diri jatuh. Dalang kok dipikul ngene. Dalang kok dipikul rumangsane. Si Aji entang. Nuwun sewu Mas Akbar. Ora trimo belanono. Sesama seniman, sesama budayawan, padha-padha golek ekonomi nang isore terop. Ora trimo aku. Ora trimo. Ora trimo. Belanono aku Mas Ido. Ya bener kene ora trimo. Lah nyapa? Aku ya ora ngirim. Ngene lho. Maksudnya ora trimo karo omonganmu kene. Saya punya argumentasi lain. Apa? Dalang ki ya, sebutane wae Kiai Dalang. Terus? Dalang kuwi tugase ngudal piwulang. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing ala ayo ditinggalno. Mula sinebut Kiai Dalang. Dalang kuwi gawean sing abot. Kok mbok lok-lokne iki lho. Abot lho suwengi lho. Abote dalang nggih endi? Apa yang ngusungi gamelan? Apa nata debok? Wah, teko-teko kari lungguh karo cek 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 cek. Ngono ae 50 dinyang ra oleh. Kabeh le. Jangkrik lah. Jatuh harga diri iki. Ayo, Abot to. Dalang iki kan melek. jagone apa turu? Eh, Jagone ora teko esuk. nyuwara terus. Nyuwara. Lah sindene apa bisu? Wong yo nyuwara teko esuk. Oh iya. Iya bener. Oh. Ngene lho. Ngene lho Mas Ido. Ya, krek Jelasno ngono. lho. Ben dicokot lele iki lho, ben dicokot lele. Lho. Suwe-suwe tak pakakno lele tenan ndasmu engko. Ngene lho sing tak karepne. Nun sewu Mas, tak bantu sampean. Abote dalang ki kok ora perkara usung-usung gamelan, nata debok ki ora perkara kuwi, Mas. Lah perkara apa? Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang Betul, nek kuwi. nondol. Ora iso. Kok ora iso? Suksese Pagelaran wayang. pagelaran bengi iki ora perkara dalang, Lah perkara sapa? perkara genset. Kok iso gur sak denset? Ngene. Enak dalange, Heeh. enak yogane, Heeh. enak sindene, ora enak jensate, arep garingan. Bosok gorokane no Mas. Aduh, kok kalah neh Mas awake dhewe. Carane piye to? Ya, berarti sing penting ora dalang. Ya ora, Sing penting apa? sing penting genset. Nek ngono sing penting ya ora genset ya Mas ya. Nggih no, napa? Sing penting solar. Enek gensete, gak enek solare, apa arep mbok uyui gensetmu? Solar. Nek ngono sing penting ora ming solar tok. Sing penting apa? Sing penting pom. Nah. Teto. Wayangan kok tekan pom barang lho. Lho iya no. Kok iso? Enek solare, renek pome, lah arep tuku nandi. Nggone bakal berambang. Renek Mas. Berarti sing penting apa mau? Pom. Nek ngono berarti sing penting ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Oh, nek renek bumi, mbok encepne ndi pommu. Oh, bumi penting. Bumi penting. Nek ngono sing penting ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa Alah. Tekno. Wis entek. Wis entek rene sing ngungkuli no. Kok parakne mrono ya wis entek. Ora tang dindek nek ngono ya semengi utuh mung engkel-engkelan kok. Mangsa. Gundul tanah ya angel lho kandan-kandanane. Ngeyelan. Wong iki kene. Mbok ning kene iki kamruh iki penting, akademisi penting. Awakku ditekani rene iki seniman-seniman. Kuwi mergo sakan pinter ya awake dhewe. Lah, Pintere lho nenggo endi lho. Mas Akbar ki pinter lho. Mas Akbar kuwi S2, kowe lagi S1 pilek. Ki Astabrata. Astabrata, ya. Sinden iki minimali S1 kabeh. S1 kabeh iki. Syukur kowe. Lah iki lho. Iki sing tuwek iki. Heeh. Di. Iki malah enek-enek S7. Yuh. S7 aku S2 S pilek kowe. Iki sinden-sinden kabeh. Iki sinden-sinden sing berkualitas. Berkualitas. Aja mbok anggap sepele. Seniman boleh sebuah profesi seorang seniman. Tapi sivitas akademika, skill dan kemampuannya jangan boleh diadu. Ya kan Mas Akbar? Boleh, betul. Loh, umpama nuwun sewu Mas Akbar. Heeh. Mas Mondol ki diwenangne milih pesinden sing sakmene akeh. Sing mbok pilih sing ndi? Sing mbok pilih sing ndi? Ya sing iki.
Duh ndol wong iki disiapi kaya ngene lho. Iki lho pantes iki anake mrono. Nyapa iso nganti tekan kono lho. Oh, enak milih iki. Nyapa kok penak? Lho, wis kotot, Mas. Kok iso wis kotot iki lho. Milih sing iki wae sebelah kene nganti tekan kono. Lah khusus sing sebelah kene iki kok khusus nembang laler mengeng iku. Yo, nembange laler karo dirubung laler. Dipun keparengaken jumenengaken waranggana. Heeh. Damel suka parisuka geguyonan sesarengan kalian kanca-kanca Astabrata wong suwe ora jamu. Sik, aku Nggih. sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. Dari Ponorogo. Ini loh. Yang mana? Ini. Iya, Yang ini. Wah, putra daerah. Nek ngono ya rada beda. Wis saka kono. Heeh. Mangke katuran jumeneng nggih, Mbak nggih. Jumeneng saged ta? Oh iki. Iki piye? Ya kecewa. Wong iki kok iso. Saking Ponorogo nggih. Iya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petuk mung di dhisikne. sepote beda. Napa niku? Sagung para tamu kakung Sumawana Putri ing kelenggan dalu punika kepareng nderek hangger-gengaken swasana lumantar Astabrata. Jengkaripun risangat mojo temanten kekalih yen Cinandra Panyayah Cantaka ingkang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Iya. Dung dung. Masa enek manten lek diurbung kirik iki. Wong kudune cukuru kok. Jago. Sampean saking kono. Aku dari sini. Manten Kayak putri, begini. sampean manten putri. Oh, iya. Kowe manten kakus. Kakok. Manten jumbleng. Manten kakung. Kula MC mboten. MC harus. Kula tak MC nggih Mas Mandal. Ya. Tak MC ya nduk ya. Iya. Mas Akbar. Ya, MC monggo. Wah, yane mangsa kala dumawaing kodrat. Pripun Mas Akbar sae nggih? Sae. Sae Mbak nggih. Saya. Piye Mas Mandal sae? Ya. Nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti lilo jaring para kina. Pripun Mas Akbar? Apik. Mbak pripun? Saya. Piye Mas Mandal? Ya. Nesu to care iki. Bolak-balik takon. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsana tepi tata upacara daup. Mangga kepareng lon-lonan tumuju wonten ing sasana. Temanten putri ingkang ayu kados widodari, temanten kakung kenging kencing manis. Wis mari, Mas. Sing gagah ngene lho kok. Sing gagah. Kok ngene iki lho. Oh, mantene wedok. Manten Iya. wedok kinyis-kinyis. Ngene kok jarene sae. Sampean sing bagus ngono lho Mas, sing gagah. Sing gagah. Gagah. Bengi iki kowe iki saingan karo Ah. Lin Mas Gianto ngono lho. Mesem sithik. Mesem. Nah, Mesem ngono. mah beradal karo mesem. Lah, untune rada dikit. Lah. Mesem. Yo, bojoku Enak lagi. koyo ngene iki piye? Lon-lonan denira lumaksana temanten sarimbit arsana kepitata. Pripun Mas, pripun sae nggih? Sae. Ya. Tata upacara daup. Ha netepi adat widiwidana ingkang sampun kepareng temanten kekalih ingkang sami picekipun. Aduh. Temu kok bablas iki lho. Wong temu kok salipan simpangan iki lho. Piye? Ayo gapyuk rinangkul ki lempit-kempit to, ya to Mas. Leres. Ana lho saka kono. Wah, goblok ora umum. Rene. Nuwun sewu. Damel sawatan nggih. Sawatan. Tradisi Mengke kudu komplit dijangkepi. tradisi sawatan. Nah, tradisi. Mengke nek saged pasne matane nggih. Mata. Lah niku mboten beto. Ora sah. Mboten beto. Pasne matane ya Nduk ya. Nggih. Para banter ae Nduk ra apa-apa. Banter. Nggih. Lon-lonan denira lumaksana temanten. Pripun Mas sae nggih? Sae. Sarimbit arsana tepi upacara daud tempuk ing satur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabalakan tendang. Sabar. Kok iso mantene tawur lho. Lah jare mripate wau. Manten wedok mata nih. Lah, Ngambekmu ki lho. Kowe ki lho tak swampuk basa kowe kok iso. Lah wong mata iki
Balang kena mataku. Iki balangan gantal, Mas. Bandem nganggo suruh. Nah, sesuai aba-aba MC. Ora nganggo suruh. Suruh gak enek. Gak enak. Ganti gedang. Gedang. Mbok digani boto. Oh, jaluk boto, jaluk boto. Aja. Wong dilulu kok Lon-lonan. Pripun Mas sae nggih? Apik gregele apik. Nah, Ya. Oh. temune kapan iki? Kok ra temu-temu. temanten kawis singal repepeh, repepeh. Nek kok aku deh. Sae nggih. Saya kayak dalang gini. Lon-lonan dene lumaksana. Sang pujangganing daup Iya. kepareng hang ucap mantram sakti kidung rahayu. Wah iki. Gonggo trigonggo durga mendak kala sirna. Heeh. Assalamualaikum, salam tebok bosok liak-liok kali asem. Ilang saking Sukerto, ilang saking Bilai, salam. Tolak balak iki, tolak balak. Tolak balak. Tolak. Wis ilang balake. Wis tolak balak. Ora balak Mas. Tolak balak. Betul. Mantene adus. Lon-lonan denira lumaksana sak ngandhap. Pripun Mas? Sae. Tarup agung temanten yuni diberkah pangestu sumungkem wonten. Wale tak glito ndasmu kowe engko. Wale. Berkah pangestu sumungkem temanten. Sing kuwale sungkeme iki lho. Sing sungkem ki manten wedok. Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biyen sing nyunatno kene kok. Oh. Bekti aku. Ya ora apa-apa. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri, sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitah sanalika. Aduh, cuk. Alah. Lah kok terus deteng. Lah iya. Piye? Nyapa rasane piye? Kon delokne lho sinden. Sik ora iki. Piye? Teko Pak Lurah lho, pripun? Pak Lurah. Tulung sampe delokne Pak Lurah. Ngapa to, Ndol? Tak kon delok Pak Lurah lho. Heeh. Cek apa ora? Lah suarane piye to? Muni mak tus ngono. Coba jajal. Pak Lurahe sing ndi kok iso? Kae lho sing durang kalau Pak Lurahe. Pak Lurah. Nah, kari siji. Karek siji. Kon ngideki Pak Lurah pisan to ben. Lho. Ya ora kena dinggo iki. Kene. Balik. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata, Ah. Sang Narendra Muda Arisa juga. Nah. Kawis tinggal gandul. Nah iya. Amit-amit jabang bayi. Ngempet loro iki lho. Lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata temanten putri. Sik wale, aku sing gandeng. Oh, lah krana laku. Manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD. Manten anyar kok. Lah manten anyar penyakitan ngono kok iso. Pak Lurah, Nyapa? enten kamar kosong. Arep Apa? apa? Lho wong bar manten anyar ya langsung iya. Gegandengan asta temanten sarimbit pinunggel gamelan Lokananta. Hop. Sah dadi manten. Sah dadi manten. Mosok Mah aku. Lah, ngapa to? Masa anu Gundul bojoku to? kaya ngono. Wis iki karo apane? Anu iki nih, sirahe. Lho, ora ngerti. Ro ngerti khasiate. rong Napa? kowe ora ngerti khasiate ndas gundul to? Apa? Tak dudohi bengi iki. Apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. Mbok kapane, Ndol? Ya diusep-usepne. Sampluk basak kowe kok iso. Tetembangan, ayo nembang. Nembang. Panjenengan apa Mas Mondol sing gandrung? Ayo. Mas Mandal. Oke. Gandrung. Iya. Bojo. Narase apa slendro pelak? Apa Mas? Mumpung pelok. Wedhe ngomong pelak iya. Ora slendro ae to, apik slendro kok. Slendro ae lho. Lindro. Slendro lho duwe campur sari debagong, apik slendro.
Tinggal mikro, Mas. Weh, hebat tenan. Diagem to blangkone iki. Blangkone busana larang-larange digo. Sing besis ora. Engko rasane piye omong aku ya, Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Blangkone kuwi lho. Nah, ngono. Apik kuwi. Sane mboten klodo, ngeten lak kaya Buntadewa. Kyai Werkudara. Nah, dan Iya. sinebut ngono kae ya kena. Sembarang wis ayo. Sembarang. Sinebut pahlawan putri. Edan tenan. Suarane apik, Mas. Apik. Raine sing ngeleki. Nek pengen apa ya dicet kono. Lemo apalan pirang dino, Mas? Hah? Lemo apalan pirang dino? Ya wis enek 3 tahun. Tak kira 2 dino, bae malah 3 3 tahun. tahun ra apal-apal aku. Ya. Ayo. Sriuning mustika tuban. Semangat tekan loja-loji iki lho. Dola-joli. Juli. Sri Huning Mustika tu. Marai. Ora. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe Mboten Pak marai. mboten. Aku wis hafal. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Kok Tuban kaya Tuhan iki lho. Tuban lho. Wong Tuban yo jek anu nyembah Tuhan. Bener ya. Jan, kok omongane kok lunyu men Ratu Tikus sih Jan. Bendina mangan lumut ben lunyu. Ketoke blangkone kok kurang Kurang-kurang. forem teng ajeng. Oh iya. Ngeten sae niki. Niki nek iso mudan-mudanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Yo lagi roh bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Ya. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah, bapak gantenge kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune iki aku. Alah, rumangsaku. Alah, ora enek sing ngene. Ora dienekne. Sopo ngene lho? Ora. Kok ngenekne to. Rumangsaku. Terus. Tuk gong prang. Dok pranggung. Duk pranggung. Marai yo. Ora. Lho sing bener kono kuwi yo. Melok marai. Ya ora. Tapuk ngene. Lho. Tapoke ngene lho. Ngene lho, tapuk. Tapoke ngene lho. Oh, ngene, Ding. Iya. Tuk pranggung bojone goro. Ngebelo. Bebelo. Maraine sing gandrung piye? Enggak wis. Gandrungo nek pengen Ora. mau disilah ngono. Ganteng ra ndek pacar ngono. Awakmu iki dhewe. Aku. Kae lho rupane ganteng ra ndang payu-payu. Nek karo kowe wajahe piye to, Dal? Yo mirip to jane. Kowe karo Akbar? Mas Akbar? Mirip. Jajal jejer. Tekok karo penonton ya. Iya ya tekokne penonton jajal. Ngono masa jare biyen laire kembar. Ah. Pripun? Jajal. Tekokne. Kowe wani buktekne nek ganteng kowe. Wani no. Jajal tekokne masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon kok disauri. Kacang urung takon kok disauri. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Mosok ganteng Akbar. Kowe penonton kono Iya lho, suarane Akbar bali lho. nang sebelah kono lho jajal. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha kae lho nyauri padha. Oh sing muni elek tok-tok. Sing elek. Kono Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh.
Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha Oh, padha bagus. Pak Lurah iki jujur. Jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik perkara anggarannya to iki. Perkara anggaran kok iso. Oh alah. Melem aku bae ming sing kena dinyang aku tok. Ah, Ayo, teruskan. terusan. Bebelo. Bebelo Wiratmaya. Sik, dipasne. Bebelo. Lah. Kowe iki Malah. digenderi lho, Pasne rada cedak. Rada nyedak karo gender, rada gender. Bebelo Wiratmaya. Pinter. Pinter lagi. Panburung. Maraina. Ora. Tan wurung sriuning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya, tadine gundul. Oh iya. Terus Dadi kusumaning bangsa. Dibacotke nggih, Mbak Mela nggih. gawane napa nderek monggo. Monggo. Langsung gawane mawon mboten napa-napa. Ya. Yuk buka celuk, monggo Mbak Mela. Oke. Srihane mustika tuban latu tresna yang sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya Srihane katan prayira
Vela. Ketres Yo. sendiri. Rekas. Hey. Da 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 da. Reka. Reka. Oh, oh. Astabrata pancen kompak ya. Halah lah. Luar biasa. Modele kok wis nyepak ngono lho mane. Halah halah. Pripun Mas Akbar sampean? Astabrata menurut Mbak Vela kompak ya? Ah, kompak pol. Oh ngene kok kompak iki lho. Dan apa? Astabrata iki ketok kompak. Ki mergo kan main bareng. Bareng. Nek sendiri. Jajal nek Nek dites sitok-sitok umpama ditus, Heeh. dites. Dites. Terus mie ayam apa piye? umpama dites sitok-sitok apa ya mungkin apik. Wani, panggah wani Astabrata. Tenane. Heeh. Kediri kutane lho Mas. Sing dadi bukti lan kenyataane. Kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. omongane. Omongane ding. Iso. Panggah iso aku. Cak kampret iki pancen. Yo, terus. Niki umpama kula tes angsal nggih. Angsal monggo. Tolong untuk yang penyaron. Oh, penyaron. Penyaron sik no tak dhisikne no. Ya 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 ya. Penyaron berapa itu? 4. 4. Oke. Suwuk ini tadi. Suwuk ini tadi suwuk seragenan. Suwuk seragenan. Oke. 1 2 3 ya. Ya. Weh. Ya percaya. Lumayan percaya aku. Sabrata. Lho sing bonang kaya cengengesan ini. Iki pare dudu janganan kok malah. Nyambut gawe ora dolanan. Lho lak lho lho. Iku wae kan sampean sing nyaron. Saron wis. Genti pembonang. Lho, nyepelekne pembonang apa? Lho boleh coba. Riwok mutak sing mbok. Apa ki bonang bareng apa bareng? Berdua no. Oh, berdua. Ya wis. Berdua bonang. Ayo. Suwuk seragenan. Dihitung, Mas. 1 2 3 iya. Weh, hebat. Pak ya iso ya. Lah iya. Sapa Pak, nek? sampean masuk sepuh yo melu lho, Pak. Gambang. Gambange melu lho. Loh, masa gampang ya mbok tes? Loh, kudu dites. Oh, jangan-jangan kok tuwek nunut cah nom-nom tok. Loh. Dijajal dites no. Dites lho. 1 2 3. Ya. Ya. Hebat tenan. Modelmu ki lho sing rebab kok terus ndingkluk ae kowe. Ya rebab barang iki Mas. Tapi Yo, minder ketoke. Minder blas gak iso we. Nek delok irengmu blas Pokoke gak iso. Pokoke nek bengi iso, lanjut. Lanjut Nek gak iso. Langsung pecat saka Sabrata. Langsung. Loh, sik to bose sapa? Sampean. Lah yo kok iso mecat sing mecat tok sampean. Anu dikongkon Pak Mubarok. Ya yo, yo. Nggih. Satu. 1 2 3. Iya. Ya. Piye? Yuh, marai ngrungokno rebabmu luwe. Enak sing ngurung kita, enak sing ngurung. Sopo? Siter. Ah, siter. Loh, Mantap. siter ya dijajal. Siter yo dijajal. Sapa ngerti kok? Termasuk gamelan lho. Astabrata kok tolak ukur sapa? Piye? Tolak ukur. Yo tolak ukur. Dak nih. Padahal. Ini Sabrata, Dik. Astabrata kok Tabrata. Tolak ukur. tolak ukur. Ayo, Yo. siter. Tuh 2 3. Ya. Lah. Kecing. Lho sing ngempel kok malah ngapalot. Mosok ngempul barang Ngempel bupah tutupan gayor ae rumasane kene gak roh ngono wae piye. Tetep dites. Dites sing ngempel. Bang. 1 2 3. Ya.
Ayo. Ayo. Sesuk rasah melu. Lah kok sesuk ra Sesuk nek ndi? Sesuk prai kok. Sesuk yo renang dindi. Hebat, percaya kalau Percaya, ternyata. nggih. Wah. Astabrata memang menjadi tolak ukur. Makasih Mbak Vela. Mbak Vela, dipersilakan. kersane teng mriki rumiyin Loh, Mbak gitu, Vela. gitu. Oh, Mbak Vela tetap di sini karena beliau Bapak Kepala Desa dan juga sejaran panitia Ya. naik di atas panggung untuk menghibur para warga. Lho gitu. Pak Jalu suasananya apik. Wong nggih. Jalu Prasetyo Eskar. Weh, sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Ya udah. Ribet lho sampean. Karo anu Bapak Ketua Panitia suarane ya jos. Pak Ketua Panitia suaranya ya jas. Diaturi jumeneng-memeng. Ya, monggo dipun pangarsane. Ayo. Amit asal berapa? Tolak ukur. Ya. Monggo. Monggo. Wantene sae, monggo. Kalih Ibu, derek utawa Bapak Ketua Panitia, Pak. Oke, diwangi Bapak Ketua Panitia. Supportere wae. Kula kon ndrodeg nggih. Napa nggih? Nyanding Kang Mondo ndedeg. Dredeg kok sampean gandeng karo bangsa lain. Pancen aku ki iblis. Ngono. Pripun Mas Akbar, suarane gandem to? Gandem merbawani. Kula niki nek kalih Mas Mondo. Tolak ukur. Wilujeng dalu Pak Edi. Kula jeneng Luki Nduk Vela. Eh. Kula biasa nyebutin Nduk. Heeh. Oh. Suarane. Ngono biasane ngoten niku pas aku MC. Heeh, Nduk Vela. Oh, nduk bela. Nyapa kuwi? Biasane MC ya engko biasa. Oh iya apa ya. MC Yandut kan ngono kuwi. Ngaturaken napa anu panjenengan Mas Edi atau mungkin kata-kata mutiara untuk Desa Gregol tercinta. Wah, sambutan kula kok nggih. Ndek wau bisa. Sambutan. Lah nek badhe nyambut wong kula nggih mboten gadah nyambut tiket. Malah. Intine alhamdulillah acara wonten dalem menika sukses. Amin. Sembah nuwun kagem sedulur kang sampun nyengkuyung. Amin. Ngoten mawon. Weh, nggih, nggih. Nduk piye, Nduk? Nembang Nggih, apa? niki duet kalih kula. Enten Kesetiaan origine jadi. enten. Oh nggih. Ada. Kasetian Jati. Weh kaset aja. Kasetian Jati. Mbok menawa aku iso lho ya. Umur boleh tua tapi lagunya ternyata. Sik, Oke. Aku sing enom lho iki. Oh 6 toh. Sing enom wis 20 tahun kok ya. Nggih. So, Sorry deh ya. Wes, engko kelakon turu nang emper. layak wong sing lanang ngene ya bojone kuru. Wes, engko turu nang emper iki yo. Ya, langsung dadekne nggih. Kasih aja nggih Pak Haji nggih. Oke. Coba kaya ngapa? Yuk. Ini Sabrata. Tolok ukur. Oke. Astabrata campur sari. Astabrata. Astaga. Ya. Penak Apple lho ya. Pol Pak ini. Boten rugi ya. Mangga. Mirip banget. Ya, Mbak Vela matur nuwun. Ya, nggih. Lah, dibacotnya ya Mas. Monggo, monggo. Mas Yudo, Mas Ya, Mondol. nggih. Ana Mbak Renjel karo Mbak Pesek diaturi jumeneng. Mbak Renjel kali Mbak Pesek. Ya, Siap lah si monggo lah si monggo. Yuk, sepote cok sing gumyak. Yo. Hey. Astabrata suka oh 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 oh
pasangane dhewe-dhewe, Mas. Betul. Iya. Kalau saya dengan Mbak Renjel, kalau Mas Mondol karena ya sama-sama cantik dan sama-sama gantengnya termasuk pasangan yang radial. Apa itu? Dia kan mau piye. Oke. Niki wonten pamundutan kata. Apakah itu? Menika saking dulur-dulur FMA, Fan Militan Astabrata. Menika wonten ingkang ngersakaken Lintang Asmara. Wah, bisa. Karo pasangane dhewe-dhewe lho ya. Oke, Karo pasangane kula dhewe. karo Renjel. Aku mulai karo Renjel ki kok aku arep gawe fan jenenge Apa itu? kuwi? Donjel Lover. Apa kuwi? Yuda Renjel Lover. Wah. Lah dhewe apa dhewe? Mondol karo pesek wi apa? Duwe mesti ora duwe. Masa ndolsek. Mosok dolsek. Dolsek. Mondol pesek. Ndol pesek. Klep. Mondol pesek. Diatere ya, Mas. Oke. Lintang Asmara, ayo. Siap. Didum anune. Tamane. Langsung dadekne Mas ki ya. Oke, langsung siap. Ya, oke, yo. Oh, siang Mantara Ratri to. Ya iso romantis Lho, ya. pripun? Alron niku serba saged napa? Serba bisa nggih, Mas? Serba bisa. Wonten sae joget nggih sae. Kalau mau tek wingking wonten pambutan anu Mas, apa kae? Ayu larang regane. Apa kuwi? Lah ya mbuh aku ya napa to, Pak? Ngapunten nggih Pak nggih dereng anu. Anu, ya dijoliliane sing kanca-kanca Dijoliliane. ben kompak, heeh. Nggih. Ana Mbak Sinta, ana Mbak Aulia, ana Mbak Yovika. Oke, bertiga. Bertiga. Siap, oke. Ya berdiri bertiga, Berdiri, coba berdiri. kaya ngapa? Heeh, sepote co, cerot. Owe. Hai. Hai. Oh. Yo. Hai. Mas Yudo, Mas Mondo disapa satu-satu dong. Oke, siap. Biar lebih akrab dan biar lebih semangat dengan warga masyarakat yang ada di Grogol, maka akan saya pertanyakan satu persatu mulai dari yang kecil dulu. Oh iya. Ya, karena Asmane sinten, Mbak? iki asmane wis mari karek watuke iki lho rong dina jek nglegi ae. Kok asmane? Namanya siapa? Nggih, kula Sinta. Tempat meninggalnya tempat Tempat tinggal. tempat tinggalnya mana? Saking Nganjuk. Oh, Mbak Sinta asli saking Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Piyayune mempesona, angger mulih sing lanang mesti njuk. Sinta saking Njuk napa? Njuk dahar. Nganjuk Jul jajan. Jono Ndrawina. Setunggalipun Mbak Sinten menika Mbak Sinten. Nggih, tepangaken kula Aulia. Aulia. Nggih. Dadi ndamel Aulia. Nggih, kedah ngoten niku. Saking Sidoarjo. Sidoarjo Kota Lumpur Lapindo. Betul sekali. Ya ampun. Pantesan alise kandel. Wong wedok kang ngger alise kandel mesti liya-liyane kandel. Contone. Dan lain sebagainya. Bisa Mbak Alia. Saking Sidoarjo nggih. Nggih, leres. Makasih. Sama-sama. Nanti sitok engke. Oh iki apa? Asmanipun, naminipun. Oh, ijal mik. Nggih, dari pitepangan Pak. Nggih. Dalem Yovika. Mbak Yofi. Mbak Yovika. Damel Y nggih. Nggih. Kula nggih damel Y. Sampeyan metone napa? Rebo. Rebo apa? Kliwon. Rebo Kliwon, pantese karo Jemah Pon. Lah sebabe napa? Aku lho Jemah Pon. Lah aku lho mah. Mayo wis. Oleh munggatuk gak Ngono ya Vika nggih. Nggih. Mbak Ika asli saking pundi? Saking Ngawi. Ngawinipun. Saking Babuk. Ya Allah. Mbak, Tak
Mbak Yovita aja ngomong tak krupes lambemu lho Mbak Yovita. tembok terus lambene mondol. Gak wani kene. Sampeyan ngawine pundi? Babuk Pak Do. Lah nggih sampeyan babuk endi? Babuke Babuk niku sampeyan babuke pundi? Lho kuwi jeneng dusun. dusun ngen kula babuk. Lah nggih dusune sampeyan kan babuk. Nggih. Lah nggih babuk endi? Nggih monggo dina pinarak ngen kula. Mungkin Lah mate babuk pinggiran apa babuk sing tengah? babuk tengah. Oh nggih, sae nek babuk bagian tengah niku sae. Sae. Kok iso sae, Mas? Sae kula tau mriko tau mriko enek warung nyenil cilik. Lah Apa kuwi? jenengan tindang babuk kok mboten pinarak teng ngen kula. Lah pripun pas kula teng ngene babuke sampean mboten teng griyoke. Lah jenengan kok mboten WA kula riyen to, Pak? Lah kula mboten gadah WA, gadahe WC kok. Do sampean awake dhewe prai pas gak tanggapan, ayo dolan ning Babuk. Ya babuke mate jeneng desa. Oh, Jeneng desa. dusun. Nah. Nggih. Oh jari Ngawi ya. Ngawi. Tangga kula Mas. Oh ngaten nggih. Sampe nek dolan-dolan mbok izin karo Om. Iya. Aku ki jarang berpergian ya ning Nang Nganjuk. sampe ning Kopi Tomoro. Anak rumahan. Anak rumahan. Bertiga ya Bang ya. Tiga Tomoro ya. Hei, lagu waktu moro. Apa lagune Mas? Seragenan ya. Oke. Wis bebas bertiga apa gelo entuk lali janjine entuk ninggal katasan sing seragenan, sing seragenan. Pancen Iya. Gelo mboten apa-apa. Gelo ya. Oke. Lho, ora dijak. Oke, yo gelo. Saestu abis saestu jam kalih niku. Hei! Ora percaya Bun ya. Niku Tomoro Nganjuk, Pak. Sanes Tomoro Ngawi. Lah nggih. Lah ya maksudnya bar latihan ya Yop ya. Bar latihan ngono lho. Masa to? Wah, lu malah mosok to. Yo. Yo. Oke Rio. Halo. Ame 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 iya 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 iya
Telaske. Oke. Yuk. Kaya ngene. Terima kasih bertiga Malik Slindro kanca-kanca. Mas Yuda, Nggih. Mas Mondo, kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lelipur ingkang baku Mas Yuda ndonga napa, Mas Mondo ndonga napa. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya warga masyarakat Grogol cinaket ing bagya mulya tinebih ing sungker sakit godha rencana balak bilahi. Amin. Gonggo trigonggo durga mendak kala sirna kalisa ing sambikala rahayu rahayu rahayu. Mas Mandal mangga. Nggih, babine warga masyarakat Grogol sak sampun ngawontenaken sedekah bumi Heeh. ringgitan sak mangkenipun warga masyarakat pikantuk rejeki ingkang kathah lan barokah. Amin Allahumma amin.